wong lanang sing golek saiki wong wedok golek Lah terus nek wedok golek carane piye gen cepet? Loh pasangi to masih ada lowongan. Pasane Mbak Elisa, kene Mbak Elisa, aku tak. Sik, iki lagi mangan apa ora bocah iki? Ora. Oh, cari ya di sekecake sik ra apa-apa. Ora wis siap kok, siap iki. Lagi dar ora kok. Mboten. Rame-rame ngoyak dara mabur mulo. Elisa kuwi to Mas Gareng. Napa? Kuwi sok bejane sing duwe bojo. Kok bejane sing duwe? Ayo no, piyaine ayu, pinter, suarane apik, iso golek kaya dhewe. Lah iki sing diarani entuk wong wedok ayu wis duwe modal urip dhewe. Nggih. Dadi iki yen untuk bojo wong lanang Tarsan ngono wah pas. Kok Tarsan gandul kok. Ya kudune Mas Bagong iki golek bojo wis kaya Mbak Elisa kuwi Mas. Kowe duwe bojo Elisa penak lho Mas Bagong. Penake pripun? Mangan didulang. Adus didusi. Lunga digendong. Lho piye ora tresno kuwi. Kalau kok malah kaya ndi bojo setruk ngono kowe. Setruk. Lah nang ndi digondong didulang duwe bojo iki. Ki rong karuan nek seneng lho Kang Gareng. Kok iso? Omongan ra bener sithik kalah banter karo iki. Betul. Oh, ya ra. Betul nek anu omongan ora pas ya mesti ora gathuk-gathuk karo. Ah, malah muruke wong. Wong iki kudu noleh gitok. Wong elek kaya aku kok entuk wong ayu ngene iki padha ngemut penyakit. Lah kok ngemut penyakit? Mlaku-mlaku ning mall dilirik wong ning ndak cekut-cekut. Kok didemek wong ngono dadi dugdak-dugdak. Lah isine penyakit tok. Kaya ya ditutupi nek jak lunga dikerubuti. Iki mumpung kepethuk. Nggih. Bocah iki lah ya wis dewasa. Heeh. Nganti saiki kok urung palakrama kuwi apa sing mbok oyak lho. Ora kok apa sing dioyak Pakde, bele ketemu jodone. Piye leh ketemu wong kowe ora golek. Loh, nek cewek kan nggak golek jodoh, maksudnya nggak mencari, yang nyari kan ya nek wong wedok kan pasif kan. Zaman saiki ora kaya zaman biyen. Tapi terus partisipasi ki aja tanggung-tanggung. Yen biyen wong lanang sing golek saiki wong wedok golek. Lah terus nek wedok golek carane piye gen cepet? Loh pasangi to masih ada lowongan. Pasane Mbak Elisa. Sekarang pendidikan pendidikannya wis tekan apa saiki? Wah menikah tasnya disertasi belum selesai. Nanti semoga bisa kayak Pak Sukiman lah menyusul dokternya. Dokter, wah bakal ono sinden dokter, insya Allah ono sinden profesor. Wah. Kok sik pertanyaan yen kowe wis dokter apa ya sik nyinden? Game kan ini sebuah hobi Pak De, kesenangan yang tidak tergantikan kok. Seadane kowe wis dokter, terus sing nyinden to? Sinden kowe hobi. Hobi. Duite iki akeh nyindene lho. Oh kaya mosok to, udah pengalaman tahu. Lho, lah kepiye to kowe iki? Duitnya dokter itu. Aku tak rewangi pensiun dini iki mergo akeh duite iki. Niku ya nggo imbal balik no Mas. Ngono. Nggih ta, nyinden akeh duite, nek dadi dokter memberi ilmu membekali kepada adik-adik. Nah, ya itu. Kalau sudah jadi dokter jangan untuk komersial tapi untuk membagi ilmu. Nah, ya. Aku tak nyuwun pangkur Semarangan karo Mbak Elisa. Semarangan. Aku lagi arep usul iki.
Nggih, ayo kene kaya apa? Suarane Piai Sulawesi nek pangkur Semarang kan kaya apa? Oke. Ora ketang pating pecotot ning ya dirungokke. Lho pecotot nek nyuwara apik iki. Monggo, Mbak. Mingkar mingkurengan kara karena kurang sithik entek sisaan. Luar biasa ini, sangat pendit sekali gamelan ini. Ayo wis buka 19. Songolas. Songo. Kok gak ambune kok ngopo Sak sikile lho. Ayo. Ayo sithik meneh. Alhamdulillah. Tepuk tangan ya ke Mbak Elisa. Alhamdulillah. Piai Sulawesi. Alhamdulillah. iki go catetan kowe. Catetan apa? Dadi sok yen kowe nglairke pernapasane wis kaya iki ya. Masa ngelairke harus kayak gitu Lho, toh. napase Harus ngecen jatuh. gitu. Ya kudu nggo Oh, iya. ngeden barang kok. Wah, wes bayine guyang-guyu mboke semaput. Iya. Sinupa sinukar to mreh kretarto pekartine ngelmu tanah Jawa agama agemeng Turi putih.
Wah, hebat tenan. Pas iki mau Semarangan bawane mlebune ya Turi-turi putih. Ah, weton Semarang. Tak dongake Mbak Elisa tetep kuat dadi piyai sing kondang. Amin. Pakai studi. Bener, iki bener. Ngendikane Mas Bayu iki bener. Wong kedulungan apa kondang kuwi yen ora iso jaga ya cepet ilangi. Katen ya, Pak De? Ya kudu direksa. Direksa itu gimana? Direksa ki diopeni tur ya aja neka-neka rikala isih kondang. Oh, nggih. Nggih, mergo sing jeneng diuja ki diuji. Nah, Nggih. diuja ki diuji. Mula tetep awet dadi napa niku waranggana sing pinter kondang tur wah Laris. amin. Nggih, menika nggih apa ya karena Pak Sukiman juga mau apa ya ngerengkuh seniman-seniman gitu Betul. mau Ya. Niku sing penting, Mbak. Puluh awake dhewe niku berkarya terus yen ora ana sing ngrengkuh terus kepiye? Nggih. Mila kados sama Pak Sukiman saja. niku wis luar biasa gitu. Nggih. Ya pelaku seni, ya sing urip-urip seni. Ah, Beliau tahu rekasane wong dadi dalang ngene, rekasane wong nabuhi ngene. Lho, sebab beliau juga nglampahi nyepeng sempurit. Dadi ora kok terus nyepelekke seniman ki ora Mas Garing. ya betul. Ngrasake temenanan nggih. Tenan nggih nggih. Mbak Ciblek, Mbak Ciblek. Blek, ayo, nek kene iki nyambut gawe ora piknik. Ayo. Mriki Mbak Ciblek. Monggo. Kene. Mentara-mentara. Terus, terus. Saya esuk ora saya ketok sepuh ning malah saya ketok ngenomi. Wah iya saya esuk saya mengkeret. Ya ora kok. Nah mergo kena wadem iki. Iya nek sore anu ciblek para esuk dadi perenjak. Ya ora kok. Mbak Ciblek, Dalam. pripun komentari suarane Mbak Elisa bagaimana? Wah, pokoknya niku Elisa, Mbak Elisa niku jan. Suarane muantep. Sik. Suarane kok asu. Ngomong iki sing genah lho. Tambah sak hurufe artine wis beda lho. Loh, Suarane ora nganggo asu. Lho maksudnya banget mantepe. Kayak penyanyi wetan kan angger ngendika enak kan mesti enak tenan. Ya kuwi ora merubah arti. Ning yen suarane kuwi wis artine beda. Nah, nek asu ki aja dirembuk nang kene kuwi mergo nggone narto tompe. Lah malah maksudnya banget mantepe lho. Ngalem Mbak Elisa ki suarane Nggih. Suarane niku penak. Suarane iki. Suarane gitu. Suarane. Mbak Elisa nak saka Sulawesi to. Aku tak njajal anu ya lagu Angin Mamiri ya. Angin Mamiri. Ayo coba Apa tak iso? jajal sik nyoba gen karo ngiling-ngiling. Ayo. Rame-rame ya, saya juga Oh, lupa rame-rame soalnya. loh. Iya. Rame-rame ndak apa-apa niki bareng-bareng. Wong iki kabeh Rame-rame kok. kabeh yo lali iki. Ya, monggo. Bareng rame-rame ya. Ya ora rame-rame ya. Kuwi. Lu jare rame-rame. Garap BRI mawon monggo. Mas Gareng. Sik. Garap BRI piye? Kur. Pripun Mbak Ciblek? Niki enten salam Saking? saking Tarno Tania Jaya. Oh, Oh, Pak Pak Karno. Nggih. Tania Jaya siap. Nggih niku nggih seklivo streaming. Oh nggih. Live streaming kok live sih. Anu, ora live. le omong dirada suwe, ya gone sik golek cathetan. Niki Ya, ugi ya. nyuwun gending tombo ati saking kula Mas Eko Oke 1 utawi Mas Eko Purwanto. Oke. Penggemar live TikTok-e Mas Bayu. Wah, matur nuwun. Nggih. Mas aku nge-live ning roomku terus iki. Saking ngene kula Banyumas nggih sami live streaming. Oh, Banyumas. Nggih. Nggih, salam dari Jenengan. dari Seragen Nggih. kadang-kadang seniman Nggih. penggemar wayang di Banyumas. Di Banyumas. Monggo. Yo wis siap Rumi. Yo, siap. Aku tak ngawasi sing demung. Ayo. Aku tak ngawasi sing gendang. Agar kleru bacok. Ayo, monggo. Agar suwe ram tu lali. Monggo yo. Yuk. Alalaling, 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 alalaling.
Amiriku pasang aku yo pamaiku pamalan vokale kakung Patumi angin mamiri erang dingin-dingin rasani Patumi angin mamiri dingin pamaiku
Jebule sae nggih lagu niki nggih. Oh, diaturi kok. Jenenge seni itu alat pemersatu. Bayangno, lagu Sulawesi diringi gamelan Jawa, Jawa Tengah nganggo kendangane weton Jawa Barat. Weton Jawa Barat. Nggih. Alat pemersatu ku ya seni. Niki ya nggo ngeling-eling wis puluhan taun ora tau metu. Iki sing ngasta sapa ta iki? Niki sing ngarang semen niku Pak D Blasio Subono almarhum. Nalikanipun Bapak ngasta wonten Sulawesi. Aning mamiri kalih Pakare Nayar yen. Mamiri sok ben kowe tak gaweke lagu ya. Lagune apa, Mas? Enggak semi ki angin mamiri kowe sok ben masuk angin. Ya akhirnya kok keruk. Nggih. Terima kasih, matur nuwun. Mbak Elisa lenggah kono sik. Aku saiki arep nyoba lengger, Mas. Lenggeran? Legeran. Heeh, Banyumasan. Sapa? Lah kuwi. Mbak Ciblek lho. Wah, iya ya. Sing beksa lengger Mbak Ciblek karo Mas Gareng. Kudu lanang wedok. Iya no. Ora cucuk. Lah apa? Karo le menggah-menggah ora cucuk. Lah kok iso? Etuke saibit. Loh, ya ora apa-apa sing penting tulis ditelateni. Heeh. Ayo kuwe. Ayo coba. Aja sing gede yo. Eling-eling Banyumasan. Ayo. Mbak Ciblek masih disampur, Mas. Oh, nggih. Nika pun bekto. Oh, bener to? Ampun, Aduh, nggih. jan nggih. Oh, sampure ukurane dhewe kok Mas, ngene nganggone. Anu. Kedawan. Mboten niki malah ngambil taplak teng busuk iman wau. Malah ngambil taplak. Nggih ngambil taplak nggih Bu ngelih. Monggo yo, eling-eling Banyumasan saka Saron. Monggo, ayo. Jadi kendange Mas Pandu sik. Monggo, ayo. Yo, monggo. Yo. Pak Suci, siap. Oh,
Ya. Pakul kayu. Ya. Cepone. Mbak Ciblek elok tenan ya. Wah. Ya iki sing diarani mateng wit iki ya seniwati ngene iki. Anu Mas Gareng, kula niku racak niteni nggih. Napa? Ya pelawak ya seniwati ning made in Banyumas. Nggih. Iku mesti cek-ceke iso nglengger. Oh, lah wong kaya wajib hukume kok. Nggih, Hukume Niki enten Nggih. bedane Mas. Nggih. Bedane apa? Enten bedane Bedane kaya wong-wong sing biasane. Napa? Lengger ki kan mesti karo ngene to. Iki blas ra ketok iki ngene. Ya, kok dhewe-dhewe kok ya. Ya karepku nang ngapung aku si joget kok reang. Oh, Lah niku ora melu joget, ora melu baduti. kok sik tembungmu kok reang ki apa? Reange masih berisik. Oh, Ora melu joget kok iyik Ah, lah. ora melu joget kok keri apa iki? keri ora Kok yen iki? tembunge kasare ora melu joget kok cerewet. Nah, Ah, lah tang ngene kula niku reang. Reang. Cerewet nggih bisa, reang ya ora apa-apa. nggih. Kayak gue. Sik buka door press loro sik. Oh, yes ya. Mbak Elisa. Mbak Ayo kene. Mbak Elisa sing Putih netral. wong tikete digawa medun panitia kok. Iki ada kerupuk Mas. Wau pundi wadah kerupuk. Lho kok wedelike to Lek. Kalau di Ayo diublek-ublek sik. Buka Magicom karo kipas angin. pasangin. Magicom kali kipas angin. Oke. Iki aku berharap yen iki berharap entuk soalnya gawa mulih gampang. Apa? Magicom karo kipas angin gawa mulih gampang. Kulkas rekoso lho itu. Nggih. Pundi sing niki. anu? Niku segi Mas. pendet. Anu Dek Tirta. Sapa? Kuwi sing gawa kupon Sapa sih? Dek Tirta. Kok iso Tirta iki lho. Tirta Kastuba Kamandanu. Ayo kene. Wis tak jikowe. Nggih. Mangga. Ayo. Wah wayangan mboten kados teng mriki nggih. Wah, Nggih. diaturi kok. Jan Pak temenan Sukiman poke. oleh Donoroso, Pak Sukiman Jan. bagus Total poke. tenan iki. Mugi-mugi selalu sehat. Amin. Sukses. Ublek-ublek sik. Oh, blek-blek. Dua kupon Cekoleh. diambil. Cekoleh. Koleh diublak. Dioblak. Oh iya. Dikoleh. Cekoleh. Dua ya. Dua, ambil dua, Ambil Mbak dua Elisa. ya. Oke. Satu. Ya. Magicom kipas angin. Oke. Magicom pintu pinten? Kok Magicom pintu? Pintu siji. Magicom tanpa pintu. Ayo. Oh, tanpa pintu, tutup ya. Kan mau kulkas pintu 2. Magicom dulu. Magicom dulu. Ya, mulai. GB apa bolu? Iku B. B, ah? B, iku B bude. Ngaku B. B. Nomor. Nungguin ya. Yalah. B kosong. B kosong. Kosong. B kosong. 8 3 B kosong 8 3. Siapa ayo? Ah, Mbak Dita. Mbak Dita dapat. Oh ya. Wah, Jan. Sekseni panitia, engko ndak dikira piye-piye. Alhamdulillah. B Wah, anggere Magicom ngandang iki kena. Niku Mas panitia. Nggih, cocoke sik. Ya. Ya sesuk dodolan Dita kena diliwetke iki. Ya. B kosong 083. 8 3. Arti joli apa? Arti joli jeruk gitu. Oh alah.
Alhamdulillah. Itu Magicom. Mbak Dita ya aja meneng ditamani sik ya. Heeh, dibuka terus disunggi. Ayo. Kowe pertanyaane iso gunakake apa ora? Iso. Aku liyane nganggo kedhil kok. Kulino gawe intip. Lah niku Mbak Dita angsal Magicom. Lah alamatnya Mbak Dita pundi? Apa ta? Lah hubungane apa? Lah mbok? Lah kon sing entuk hadiah wong nggih. Lho ya wong Seragen kok ya. Oh iya Oh Seragen no. Seragen. Oh Seragen. Alhamdulillah. No Magic. Wes. Mereke gek comot. Yo saiki kipas angin. Oke, menika deket aja nih nomornya. B084. Loh, Kosong. Alah kagem sing entuk. lah kok ngisore ro dhuwure ta Ya, iki? ini padahal Ngocoke piye mau iki? Udah diublek-ublek loh ini. Ayo kene. Wah, malah sing entuk kipas angin malah kentongan. Ayo. Iya. B084, betul nggak? Cek Apa, dulu. Mas? Aduh. Wah, Wis gleling tenan ya. iki itu apa kipas angin? Muga-muga sesuk masuk angin. Masa itu kok jejer lho. Kayak ditambani. Ngisore karo dhuwure wong rejeki kok Kang Gareng. Iya. Iya. Diublek koyo ngopo ya? Ketemune ini kok. Ora nek dorban wayange mudi to. Ayo kene. Oke, kipas angin. Waduh. Abot ya. Kowe malah gede kipas angine. Ayo rene, langsung rene ning kiwa kene. Ki ana sing nyuwuni. Nah, kipas anginnya gawang ini. Kipas anginnya gawang kok dipasang. Alhamdulillah. Waduh, wis didolne kuwi. Ya. Nggih. Apa kok masa itu hadiah mbok dol to, Kak? 75 ya itu kene. Wis tak tambane 70. Niki wonten sing ngersake lelagon iki apa iki? Apa, Mas? Oh, sik. Wijaya Kusuma. Oh, lah iki. Wijaya Kusuma Wijaya lah iki nulis sing ngono. Jaya Kusuma. Kusuma Wijaya. Mbak Elisa karo Eka. Ayo. Wes. Oh, Mbak Elisa. Kusuman ning ati. Dudu. Wes, yo iki kok hadiahe karek loro sik dinding sik iku bar tayungan. Esuk men radiune agak mulai dhewe ayo. Yo, monggo diaturke. Yo, Cok, diaturke. Monggo, yo. Menika kula kintunaken para kadang-kadang Karang Taruna lan sanes-sanesipun. Monggo, yo. Sami Puspita ing Taman Sari Lung manungsung sami kalawan wulan mendadari Niki dipundhut saking Manyaran. Oke. Baik, Kak. dalam Niki anu Buke Bundari ngersakaken gerajakan Banyuwangi dibawani. Mbak Dita, ayo. Ayo, sing bar itu. Maka. Sing bar itu door press. Ya kene Mbak Dita. Aja nglokro kaya Sontoloyo. Jane kendangan weton ndi to, Cah? Iki Ngono tak wis seneng kok. Oh, kreasi. Iki
tendangan sok ya iki. Ayo. Aku paling seneng lho ki mau praktis ngirit iki mau. Lah iya. Aja nglokro kaya Sontoloyo. Kaya pasang togel ora metu. Ngamuk. Ya Dita sing bawa, sing jenggleng Mas Gareng, Eka sing bawa, sing jenggleng Mas Bagong. Cocok. Oh alah. Ngapa kok walah? Anjen cilik entuke gedhe ngene iki. Ora apa-apa wong mung Yo dianggep itu selimut. selimut. Ya anggap ae itu bantal babi ya. Iki ora babi. Apa? Doraemon. Ya Mbak Dita, malah masih gandang itu udah pres. Kowe to Magicom. Aku 2 kali ngene Pak Sukiman mesti entuk kipas angin. Besok dolen. Embung uteng kuasa. Kita iki untuk Mexico malah sedih. Kok sakit? Listriknya muda. Apa? Ya, jadi membiak mayone membiak mayone awas yo. Ya. Yo sih. Mbak Dita ganas ya. Iya, Nyapa sapa? Kanda? Iki ki ora ganas ditai ngempet. Ngempet napa? Omong urung kelegat. Ayo sing semangat iki. Suarane gandeng belambiangan mong tak toleh. Aku angger karo wong wedok wani. Iya aku. Ayo ganti ya pasangan iki. Ayo pasangan delik ya. Iya. Apa keblek kok ngalih iki? Delik keburuan babon. Wedi mbok tibani. Ora. Wedine kurugan. Ayo, ya Kak. Nyerah. Kosek ku apa jengkang-jengking. Lah wong lemu ki jengkinge angel kok telat. Wah bareng ngono iki kaya patung sapi lho. Ayo. Nyerambai nuswan kok kaya dugong to nek ngono. Lah ya manut kendangi ngono. Tara Gawane itu kan ngumpul kok. Ayo Dita. Mas Gareng siap. Hop, yo Jelembung. Ayo. Kowe kudu semangat lho, iki kudu sida lho. Wong liyane Jelembung ngono ngopo? Lah ngapa ta? Oh kuwi Bagong kasus kok. Masa ku ya Bagong. Kuwi kok ayo ketut aku kok wis nang mecos barang kok. Bugang Bagong Jelembung. Bladatke apa-apa barang kok. Kuwi apa? Liyane Jelembung aku trimane kok mbok aja Jelembung ngono. Jelembungi usaha kuwi apa? Wong apa kuwi? Ya Bagong. Bagong. Heeh. Ning Kasus. Ayo. Wah, bareng kesehatan karo nyemproti bat nyamuk kok ya ora ngomong ngobong. Ayo. lor lan kidul lasangkar kaya Pak De Gareng lho kaya mbedhok pitik kowe malah Lah ya ngurung kotok ngono tok kok. kang kaliwyat liwyat Ngono wae. Wis atus. Wis ngono. Atus supaya nguyuh ngawur. Kaya kirek ngetap. Kaya apa? Kirek ngetap.
Wong arani wong tuwa kok kire. Apa? Wong aku wis tuwa asu. Malah wis mbok ini. Ya Dita, ayo. Ngono nek. Belambiang Mas, yo. Yo. Oh, ngono kuwi lho Le. Iya. Apa? Ora ono. Alon-alon asam uratmu. Ayo. Dipaske. Belambiang Yo. Wong loro bareng iki karo Dita, ayo. Aja. Aja. Aja takon senang susah Yo, entek iki. tanah India kumeliare kumeliare Mas Gareng, ayo. Gumelar Laring. Jelembung. Gumelaring. Kurang kemayu. Gumelaring. Baji. wong nembang kok kemayu men Boleh. cekoke kok awake Gemenggek tenan. Ayo. Kok tebung kok gebegek. Apa? Kuwi asline bos iki kelingan. kelingan kowe Jajake aku ndek ngenane sore. ning ndi Tuku genggek goreng. Bebek. Oh, bebek. koyok bebek Ayo Dit. Taman Sari Nusantara Mangga yo gerajakan. Mangga digarap sing penek kae. Mangga yo. Gerajakan Banyuwangi Raina bengi
Matur nuwun. Kang Petro. Dawuh. Grajakan iki kula katuraken dhumateng Pak Biyodo. Oh nggih. Kalian Ibu Sering. Siap. Lenggah dalu menika. Oke. Nggih, matur nuwun. Yo, ganti Mbak Ayu karo Dini. Wah, Rene. iki. Tak ika ning kono sik, engko bar iki bukaan door press. Nggih. Iki sing cilik-cilik ditoke buri-burian sik seger. Ha iya. Ya ngene, monggo Nduk Ayu. Karo Nduk Dini. Kenging mriki. Mas Bareng pun ngantos. Nduk Ayu. Kenging niki wonten sing ngersake Kitir Sumilir. Oke. Ayo iki wajen kudu cah nom-nom sing nyanyi ngene iki. Nggih, heeh. Mereka kalau kintunaken datang para kadang-kadang SBA KAS FC dimanapun Anda berada. Nggih. Sugeng mirsani lan menikmati. Tuwin para kadang wayang mania community utawi WFC. Tanpa adanya penggemar-penggemar wayang ora bakal iso ngrembaka nganti saiki Mas Gawe. Itu harus diakui. Lah iya no. Jangan rumah Jumawa kalau nggak ada penggemarnya ya nggak akan laku. Betul, nggih. Monggo yo diaturke. Monggo Kitir Sumilir. Monggo yo garap sing nyamleng kae. Monggo yo. Ya tamatke.
Rata saupama kapan boyo aku bisa ngrengkel rengkel endah ku samar kuatir lamun to jabat sekar mekaring ora-ora kang jengkat ngelak kang tanpa upama nunggu tumete sing tirta ganggu nalesi lungko-lungko ketika Terima kasih, matur nuwun. Ayo, Mbak Ciblek. Mati blek. Yo buka undian. Ayo buka Ayo. siji. Siap, siap. Buka siji sik. Buka Kompor gas. Ayo buka siji jos. Ayo. Ayo. Kita Ayo cok, kompor. ya. Kompor gas. Eh, niki mendete kalih. Siji sik, Mbak. Siji. Satu dulu. Kompor Ayo. gas. Kompor gas. Ora. Ya, tiawut-awut. Ora. Sampun niki. Nggih. Ayo dibaca. Siap. B Wah, kaget tau. kosong 7 kosong B 07 kosong. Ya, cocoknya. Setan. Monggo. Siapa? Iya. B 07 kosong. Mboten enten? hangus Tak hitungi 5 mundur nek ra enek. Hangus. 5 berarti buang 4 3 2 1 hangus. Jupuk meneh. jobot maling nggih Iya. dikocok-kocok dikodek-kodek dikoleh-koleh Bener-bener nang ngisor malah dhuwur ora gitu. Ah, itu ya kuwi. ben keton Ayo. lagi Nggih. B 5 8 1 B 5 5 8 1. 1. Ayo enten mboten? B Ada. Alhamdulillah. Alhamdulillah nggih Nggih, cocoke sih. Monggo. Mbak Ayo kene, Mbak Elisa, ayo kene jumeneng. yo Mbak Elisa Monggo. Oke. Wonten sing ngersake dadi ati. Oke, hati-hati ya, siap. Pelok barang ya dadi ati. yo arek Gegarane wong akrami. Ayo dibawani sik. Niki meling kanggo wong sing arep golek jodoh. Jodoh nggih. Nggih. Nggih, semoga Mbak Ciblek yang ngono berjodoh. sik. siap Nggih. Monggo. Iya, Mbak. Gegarane wong akrami. Mas Gareng. Niki rak ya ana tamu sing saka Pulau Dewata saka Bali. Oke, Aman terjemahke. Ayo Baik. gegarane wong akrami. modalnya orang berumah tangga. Ya. Bukan harta, bukan wajah. Among ati bawi Tapi modalnya adalah cinta. wah jen luput bisa Yo, Mbak Ciblek siap nerjemahke genti. kena bisa
Oh luput ya. Iya, luput pisan. Salah satu Kena satu. kena satu. Ya, ben. Luput pisan kenapa ini salah satu kena satu. Yeah. Berarti kosong. Ya. Ya. Yen gampang luwe gampang. Kalau mudah lebih mudah. Yen angel angel lang kong. Kalau cilik-cilik sekali. Piye Apa ta bosane piye? Angel itu susah kan? Sulit. Oh, sulit. Ya. Sulit. Oh, kalau cilik-cilik sekali. Angel kok cilik. Angel iya. kok ya ini Kalau bener. Wong Cilik ki angel. cilik ki angel kok panjenengan. Kalau susah sekali. Iya. Dan kena tinumbas arto. Maka, yo langgame. Ya, utang. Apa Apa iki? kuwi? Utang apa? Kan kena tinumbas arto ya utang. Apa kuwi? Wis nyemprot obat nyamuk ora wis-wis. Sing fogging ya. Lembutnya gede-gede lah niki rajane lembut. Lemute sampe. Lah rajane besina kene ya lembutnya ora. Iya Mbak Elisa. Enggak. Sing kaya ngapa? Bong nyatane kelakon saprene. Balungan awas. Hai pote Mas. Yo.
kayu jebul ora ketemu aduh pinciku aja beda aku terus bali yang semana pinciku wis ana ngancam ngajak balik rasa-rusuh nyaturan langsung bekasane pontang-manting rakyate akeh aku dhewe kagak banting. terima kasih Mbak Elisa Eka ayo ambil undian 1 hadiah kulkas 2 pintu ayo yo cocok sih nomornya enggak ayo diublak-ublak sih Kak Oke. kowe nyemplung ngono ora ono diulet-ulet nang jero Terus aku terus kipu. Kipu nih jero. Kaya tikus. ayo dah oke Nah, coba. Allah kok saja Siap. ayo asisten ini ayo Oke, aku baca ya. nggih monggo Bismillah. B 6 kosong ayo B 607 7 B 607 Ya. Angus? Wonten. ada atau tidak Ada. ada ada Nggih. alhamdulillah tepuk tangan dapat kulkas 2 pintu nggih Mas Aris Malik Lidru Mas Aris dicocoknya sih Kak B 607 Mas Etri. B607 alhamdulillah nggih door prize wis rampung iki diaturi yo monggo Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana